Langsung nganu yo. Langsung mateng. Itu dia sempolan ya. Iya. Mas tak kupon dong. Oh rela elok. Eh rela. Rela. Pedes nggih? Eh. Ese ya ora? Sopo iku? Kopi karo cinco. Ese pironan le? Ribuan nek. Iki iki taran. Hah? Piro? Ya ese ya ora, Pak? Ya siji aku. Siji 2000. Man kowe yo ora, Wan? Yo. 2000 lek. Yo. Berarti pas 5000 yo. Iki karo siji 6000 lek. Hah, kuwi kan 3000. Iki nek loro. Siji. Siji. Iku 2000 dak, 6000 ah. Emang 3000 sing paling. Ya iki 4000. 4000. Karo tambah 2000 dak 6000, ora 5000. Torok ya. Sokmu petang kulo. Papat. Papat. Mit petang kulo. Rono 10000an lek. Ini anjir. 10000an e rene ya wis ah. Tangkung puluhan ya, tangkung papat yo. Hmm. Malah saya wan biye gelem. Rada deh aku. Kilauan cikok dewe wan. Jadi ini papat limangnya apa jenisnya sak plastik muatnya limangnya wan. Iya wes. Tidak dibeda nih. Sebulan. Tidak dibeda nih saatnya. Nah, beda nih kafe yang nempel ya. Kira? Rong ewu mau le? Oh rong ewu. Rong keo. Apa bumbune? Mas. Apa bumbune, Mas? Pedes? Belado ya. Iya. Belado. Kayak biasane. Oke, pas ya. Baik ya, Mas. Piro? Oke. Astaga. Yeah.